Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dulur-dulurku. Jumpa kembali dengan channelnya Ngobrol Bareng Mbah Darmo. Oke dulur, masih ada di kota wisata Batu, pasar gede, pasar besar. Hari ini saya akan ngobrol-ngobrol dengan Bu Hajah Ani Kembang ya. Kepingin ro dulur wonge sida dadi kutane sing dadi bukti lan nyatane dodol apa wae. Ayo lur, dilanjut dulu. Tang pindung. Pasar besar Kota Batu. Oke dulur, hari ini Cak Darmo, Mbah Darmo kate belusukan nang pasar besar Kutong Batu. Dulur, ini kate golek kembang. Di sini disediakan kembang mulai kembang lahir, metu, manten, mati ya. Semuanya ada. Brokan bayi oke lho dulur. Nah, kepingin ro satu persatu. Iki tokone gede lur, loh. Kate golek alat-alat opai, apapun yang kamu cari di sini pasti ada lur. Oke, nah tak golekane lur. Engko tak kenal wonge. Tak kenal priyantune. Loh, buani kembang. Iki kepingin sapu, kepingin apa ae? Loh dulur. Loh, iki termasuk Punokawan. Pak, lek watu-watu jenenge apa? Lek pecah belah kan beda. Gerabah. Oh, gerabah. Iki lur, Punokawan dodol gerabah. Heeh. Dadi urip cek ora gegabah. Ngono. Oh, ketemu ambek tukang jahit sandal sepatu legendaris. Oke, dulur. Oke, aku tak review dulu ya. Oke, dulur. Oke, santai, dulur. Tak golekane lur, aku kok ket biyen niku mesti krungu nih buani kembang. Nah, engko tak takonane lho, tak golekane dikit. Oh, oke sebentar lur ya. Oke. Lho, kepingin ro? Nah. Deng ding deng. Dulur, kelabean nang pasar. Pasar besar Kota Wisata Batu. Ya. Aku tak takon ya apa resepe kok iso dadi sukses, iso umroh, iso lunga kaji, iso ndadekno anak-anake kabeh dadi sarjana, mari ngono iso islahe melayani dengan baik. Wah, wong sing dadi bantengan iku kabeh disiapin iki kene, merot disiapin iki kene. Lah, mulai lahir, manten, mati iki kene. Ayo, kepingin wonge? Deng ding deng bersama toko kembang legendaris Buani Kembang. Hai, jagong bareng Ki Darmo. Assalamualaikum Mi. Alhamdulillah. Nun sewu sing asmonipun Buani Kembangin jenengan to? Beh. Mun yuswa umure pinten Mi? 73. Waduh dulur. Pitu telu wong jek ayu mangan disebut Buani Kembang. Iki paling biyen niku dadi kembangane desa. Oh, wayu. Lengke maru wis umur dadi kembang kutha. Wah, maru dadi bakul kembang nggih. Nun sewu Mi, niki jenengan sadian ngeten-ngeten niki. Wah. Kembang-kembang segala macam niki istilahnya pewaris apa perintis, maksudnya turunan apa usaha dhewe kaitane. Dari ibu saya, dari nenek saya. Oh. Oh, berarti pewaris nggih. Pewaris. Nggih, pewaris moro akhirnya ditambahi dirintis-rintis. Ya, Mulai tahun pinten Mi? kalau saya meneruskan tahun 90 dodol kembang saiki pira lur? Berarti 35 tahun. Ya. 35 tahun lur, dodol kembang lur. Ya, iki lek sing langganan mulai tahun 35 35 tahun oleh hadiah wedhus. Iya, oleh hadiah wedhus. Ngono. Alhamdulillah. Mi, niki sing sampean semua adik kembang nglayani napa mawon nih? pertama kembang melahirkan. Nggih. Sampai orang meninggal punya hajat. Ya, sajen sesajen punya hajat, terus
Ya bantengan ya. Merot ngoten Berot, nggih. berot. Oh. Permintaannya Nggih. orang mau mendirikan rumah. Rumah. Ya. Ngatek omah tadi dulur. Punya hajat. Segala macam hajat Iya. di sini mulai metu. Metu iku lahir. Lahir. Nah, manten. Manten. Maru meteng. Muaru mati. Muaru tiga acara-acara ritual. Wis sembarang mulai merot bawantengan wis pokoke aja lali ya. Niki ini dodol kembang pakem lur lho. Pakem. Oh. Wis jan tenan nih lur. Nggih. Pripun? Tem mriki karyawane pinten nih kok kuwatah irwane. Sing melok kerja ono lek 8 e. Ora ono. Karo- Kalau kita Oh, 5. Lima. Anak saya. 5 6 sama anaknya nggih, Bi. Alhamdulillah Mi. Yugane pinten? 3. 3. Cucunya 7. Wih, cucunya 7, anaknya 3. Hehehe. Iki anak iso sekolah, iso kuliah, iso nggekno omah, iso ngerabekno, iso kajian sembarang dodol kembang niku iki. Nggih. Alhamdulillah berkah barokah nggih, Mi. Amin. Nggih. Niki anjene anu Mi, muga-muga jenengan panjang yuswa, Amin. akeh rezekine, sehat bergas, gelek sedekah. Amin. Lah, kula matur nuwun Mi nggih. Beh, jan tenan lur. Ndek kene tuku kembang gratis ngopi sak blukeke, ngeteh sak ndowee, ya maido kancane sak kapoke ya. Dulur, ora perlu tenar, gak perlu sangar. Sing penting rezekine lancar. Ya. Ubur-ubur ikan lele. Saiki Mbak Darmo ketemu ambek Bu Ani bakul kembang le. Ya iki wong le. Bu, kula badhe nglamar penggawean sadean kembang asal Bu. Ya oleh tapi ya gak kuat bayarane. Oh, Gak anu iso paling. anu mawon ngembangno bisnis mawon iki. Iya tak Oh, nggih. barokah umure, barokah rezekine, tambah merimpah ruah wis. Amin, alhamdulillah barokah niki. Niki anu kula niki sampean damelaken kembang tunggu omah. Muari ngono jambe suruh, bumbu kinang, maruk kelengkapan kate nang segoro pelabuhan. Nggih, Mi. Nggih. Niki Mi syarate. Ah, syarate kula kek 7. Nah, coleh pitulungan. Amin. Pitedah, pitutur lan diulang. Amin. Nggih. Amin. Matur nuwun Mi, kula enteni nggih. Nggih. Sacet wat-wat bersama bakul kembang legendaris tahun 1990 Bu Ani Kembang. Lah iki lho wong rek. Iki lho wong rek. Lah, ayo lur. Ayo tak putar kok, Cok. Bulet ae. Yo, ayo cepet dijokok. Pesenane. Oh, Tukman. Oh. Kayak ngene lho kerja. Lah iku gedhange juga ono sing apik lho. Iki sandingan sing apik. Lah, iki gedhang apa, Mak? Raja santen. Oh, raja santen. Wah, sip yo. Pokoknya aku njaluk wesen gedhange sing apik. Lah, mari ngono sembarange sing wayu, sing ganteng kaya aku yo. Ngono. Oke. Sida dadi kutane sing dadi bukti lan nyatane. Ting dung.